15 juta rupiah. Rune macan kumbang, Rune macan kumbang.
ayo mati bola nih yo, ayo para krune Macan Kumbang yo, ayo sedoyo yo. Suwit yo oleh, tapi yo enek aturane, gak suwit yo gak keren yo gak seru. Tapi hati-hati nggih. Ayo re, ayo re, dicoba, ayo ayo dicoba padha-padha ayo pacoba. Yo. Suwit oleh tapi boleh baper. Gak suwit yo gak rame. Yo lanjut. Ayo,